subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren luwih dhisik ya, Nduk. Nggih, Mak. Heeh, Angka sepisan tak kira ora ana tembung sing luwih endah kang kudu diucapake. Kejaba mung ngucapke syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala. Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Karena isih diparingi nikmat ya kuwi nikmat sehat, nikmat sempat dan nikmat iman. Mokal tanpa nikmating Gusti Allah, Nduk, aku karo kowe bisa manunggalan tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Nggih yo ngestokke dawuh. Banjur bengi iki adicarane apa, Mak? Dalam rangkaian adicara bersih dusun kang kagelar dening para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun Sumbernangka, Desa Mbajulan, Kecamatan Lojaret, Kadipaten Nganjuk. Ngono, bersih dusun kang dadi acarane, Nduk. Bersih dusun sing dadi simbol syukuring warga masyarakat dusun Sumbernangka marang nikmat peparing saka Allah taala. Oh ngono. Wis dadi agenda rutin saben wayangan adicara bersih dusun kang mapan ana Sumbernangka dianake hiburan. Hiburane mesti gelar-gelir gantung gong ngenekke wayangan. Nduk bener. Hiburane gelar-gelir gantung gong wayangan krana wayang kuwi ora mung dadi tontonan ning uga dadi tuntunan kang kebak tatanan. Nggih yung ho'oh. Taun iki awake dhewe sak kanca sing ketiban sampur diparingi kapercayan supaya atur panglipur marang sedaya warga masyarakat ing dusun Sumbernangka ya, Mak. Nduk. Dadi amake dhewe lagi sepisan iki sowan ana ing laladan Sumbernangka. Adat saben yen taun-taun sadurunge dalange kuwi para pepunden senior-seniorku dalang saka Nganjuk. Lah taun iki ganti awake dhewe. Ya muga-muga tali paseduluran iki aja mung kandhek ing taun iki, ning bisa dilanjut ana ing taun-taun berikute ya, Mak. Sing disesuwun mesti kaya ngono kok, Nduk. Ning bola bali aku iki wonge ora ngongso kok, Nduk. Ora ngongso. Aku iki wonge ora ambisi. Iya. Tergantung para warga masyarakat. Wayangan, nyadranan, dalange ya ora kudu den akbar. Ora kudu. Mergo kesenengane masyarakat ki dhewe-dhewe. Aku karo anakku Limbuk berkarya iki mung manut kabisane awake dhewe. Iya. Dene cocok ya alhamdulillah, dene mboten nggih mboten napa-napa. Oh ngono. Iya. Enek sing ngomong nek cocoke jelas cocok ning regane kelarangan. Semono ki nggur ketoke tok larang, Nduk. Ning sithik kuwi jane. Oh ngono. Ya nggur ketoke mak diel larang. Heeh. Ning kuwi sithik. Ha iya. Upama regane tak dukne engko ndak ngesake dalang-dalang liyane to, Nduk. Lah iya. Bakune seduluran ya, Mam. Mula wis sak wajibe aku karo anakku Limbuk ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Kunjuk dumateng sedaya warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing dusun Sumbernangka. Nggih. Sedaya panitia lan uga ora lali ngaturke panuwun kunjuk dumateng Mas Dewan, Nduk. Sinten yung sedulurku tuwa. Oh ngono. Ya kuwi Mas Angga. Iya. Utawa Mas Raditya Haryayu Angga. Oh ngono. Sing dadi penguat kang sarta lelantaran awake dhewe bisa sowan mrene tembunge sing mentereng nyeponsori, Nduk. Oh ngono. Iya. Uga ngaturke panuwun kunjuk marang
Pak Wo, Pak Kasun, Pak Aris Budi Utomo, mau sore jagongan karo perwakilan sesepuh ingkang lenggah ana ing dusun Sumber Nangka, Pak Yudianto, sing wis kepareng dawuh mau sore. Pancen iki adicarane saliyane bersih dusun utawa nyadranan iki wujud persembahan hiburan saka Mas Angga kunjuk warga masyarakat dusun Sumber Nangka kok, Nduk. Oh ngono. Karena Mas Angga wis kasembadan, wis dipercaya kelawan lapisaning masyarakat kapilih meneh minangka dadi wakiling kawula utawa wakiling rakyat, Nduk. Alhamdulillah wa syukurillah. Luar biasa. Wah, aku iki yen karo Mas Angga kenal ora mung sedina rong dina kok engger ngono. Wis taun 2018 wis kenal karo beliaunya nganti tekan seprene. Nggih. Priyayi sing tatak, priyayi sing tetek, priyayi sing tutuk, priyayi sing sembodo. Sing diprioritaskan ya kuwi apa sing dadi kebutuhane warga masyarakat. Nggih yung Taun 2018 biyen lagi kenal Mas Yuangga utawa Mas Angga iki ya wayangan. Oh ngono. Nalika Mas Angga nyalon sepisanan yen ora kleru, alhamdulillah dadi biyen. Dadi. Pokoke calon-calon iki nanggapi aku ki akeh dadine, Nduk. Oh iya. Iya, wis tak tirakati tak leki kok. Iya, wong ora iso meteng wae sambat aku iso meteng kok ngene. Apa sambatan? Oh iya, sambatan apa njalukne donga lho maksude. Oh iya, sowan komplit ya, Yung. Sowan komplit alhamdulillah. Kanca-kanca saka Sanggar Seni Asta Brata Mijil saka Jalan Mastrip Gandung Kidul Kadipaten Nganjuk. Iya. Pengrawit lan sindene Asta Brata. Mayoritas isih nom-nom. Sindene sakmene kae iki ya perawan kabeh. Oh iya. Perawan kabeh, sindene semono iki perawan kabeh. Nek ora percaya golekno kodhok kekno ngarepe. Lah iya. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah wiwit sore pasugatan Banyumili ngger. Pasugatan Banyumili. Suguh gupuh lungguh Kang Sarto Aruh orang uciwani ya, Mak. Mula ngaturke panuwun marang sedaya panitia, para kanca-kanca rewang, kanca-kanca pawon, sing wis nyuguh kanca-kanca. Matur nuwun. Dasare wayangan kaya bengi iki sing diuntungke ora mung pelaku senine wae. Oh ngono. Ora mung pengrawit, sinden, sound system, terop panggung ning kabeh uga melu krejeken. Oh ngono ya, Mak. Iya, Mula kembali ke benang merah. Piye, Nduk? Biyung arep ndongake apa marang para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun Sumber Nangka, kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara bersih dusun utawa nyadranan, Mak. Dongaku Banyumili kok, Nduk. Muga-muga sarampunge ringgitan kabeh para warga masyarakat kang lenggah ning dusun Sumber Nangka pinaringan ayem tentrem. Dusun Sumber Nangka dadi dusun sing baldatun thayyibatun warupun ghafur, gemah ripah lojinawi karta tata turaharja murah sandang lawan pangan, cinaketa ing kamulyan tinebena saka bencana alam. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
brasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru wong Gusti Allah sesambahanmu rintan lan telu mung limang waktu awas kanggo brasta sesembahanmu rintan lan dalu mung limang wektu kanggo brasta mungkar lan pur sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mung limang waktu kanggo brasta mungkar nduk piye peringatan bersih dusun yo nyadranan utawa sedekah bumi perlu dilestarikan untuk diambil hikmahnya. Iya. Apa meneh bersih dusun ana ing sumber nangka mesti ngepasi ana ing sasi sura. Sasi sura kuwi yen ning agama Islam sinebut sasi Muharram. Oh ngono. Sasi Muharram kuwi bulan yang penuh kemuliaan serta ampunan. Contone ana Nabi Adam ketemu Ibu Hawa ana ing sasi sura. Nggih. Terus Nabi Nuh selamat saka pangamuking banjir bandang uga ana ing wulan sura. Iya. Nabi Musa kali saka pengancami Raja Fir'aun lan nyabrang Laut Merah sarana ngebuk kaki tongkate uga ana sasi sura. Iya. Nabi Yunus selamat saka wetenge iwak paus uga ana ing sasi sura. Nabi Ibrahim kalis diobong dening Raja Namrud uga ana ing sasi sura. Ngono ya, Yung. Mula sasi sura iki kelawan wong Jawa dianggep pembukaan laku sing nggunakake ngilmu kejawen padha miwiti laku ing wanci Madyaratri. Ngono ya, Yung. Dasare warga masyarakat khususnya masyarakat Mbajulan iki wis tresna lahir batin karo awake dhewe sak kanca kok, Nduk. Bakune apa? Kok iso tresna karo awake dhewe sak kanca nganggo wewaton apa kanthi dasar apa? Ngene, Nduk, piye? Ora mung dina iki awake dhewe menghibur para warga masyarakat Mbajulan. Iya. Ning sok tanggal 1 Agustus awake dhewe ya sowan ana Mbajulan meneh papane yen ora kleru nang Semanding. Oh ngono. Disambung tanggal 5 Agustus. Awake dhewe ya ning Mbajulan meneh papane ana ing Pogoh. Oh ngono. Alhamdulillah tambah sedulur tambah rejeki. Iya.
Semanding nanggap, pogoh nanggap, tahun ngarep kok kene ra nanggap rugi, Nduk. Iya. Macanan tanggal piro? 29 bulan ini macanan. Iya. Alhamdulillah. Tenan, Nduk. Dasare bengi iki para panitia request lakon ya kuwi Brubuh Ngalengka. Oh ngono. Lakon sing rame. Iya, garape komplit, garap cature ana, garap sabete ana, garap sanggite ya ana. Oh ngono. Lakon sing full action pokoke. Iya. Meratandani warga masyarakat kene ya minded nyang lakon wayang. Mah tenan kok nggih. Yo, sadurunge ya kuwi ngaturi tetembangan lan geguyonan sing maneka warna. Iya. Luwih dhisik aku kepingin ngaturi tetembangan kang jumbuh karo swasana lan kahanan. Oh ngono. Biyung arep ngaturke apa? Lancaran bersih desa, larase pelok barang dibawani. Oh ngono. Karepen dibawani Mas Heru Linanta. Oh ngono. Mas Heru sing endi? Ya sing pengerawit sing kanca-kanca lanang ning seragame padha sinden. Oh ngono. Iya. Bawane bersih desa, larase pelok barang. Oh ngono. Sing jumbuh karo swasana kang sarta kahanan. Iya. Mangga Mas Heru lon-lonan kemawon. Heeh. Mangga Mas dipun aturaken. Iya. Apaan niku dadi kewajiban baku tembang menika nggih kula kintunaken dumateng Pak Wo, Pak Kasun. Pak Aris Budi Utama kang sarta Bapak Lurah Kepala Desa. Mong sore ya wis njagongi awake dhewe suwe banget mau sore. Iya, mugi-mugi kena kanggo jampi saya. Lanjut Mas Her. Ayo bersih desa ayo nindake bersih desa, nindake bersih dusun, nindake nyadranan sedekah bumi. Karep napa Mas Her? murih adoh sukar sakit. Murih adoh syukur sakit. Yuk bareng kur 1 2 3 4. Ya, yuk. Glia glia anglia tu manjang karya. Yuk. Dadi kewajiban baku
bersih desa wis katur mak. Iya, Nduk. Iki uga ana nawala, heeh, mengko diwaca siji mbaka siji. Iya. Nduk, piye? Saka kersane Mas Angga awake dhewe sowan mrene ora ijen. Oh ngono. Ning uga nganti ya kuwi Mbak Yuku, Mbak Prigel, Pangayu Anjarwening. Wah iya, kaya mau sore aku wedi nek kleru ngucap. Lah iya, Mbak Prigel. Lah iya. Aku meh kleru muni Vigel. Kuwi nak pelunyu. Iya. Iya. Heeh. Mbak Prigel, supaya melu ngregengke swasana bengi iki, Mbak Prigel. Ditanjake ya, Nduk. Iya, Semangga Mbak Prigel katuran jumeneng wonten sasana budaya kanggo gebrak sepining swasana. Atur panglipur dumateng warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing dusun Sumber Nangka. Monggo Mas Tris digarap sing gayeng. Mbak Prigel ben golek keringet dhisik. Iya, Monggo. Mbak Prigel katuran jumeneng wonten ing pepanggungan. Yuk. Iki nyanyi, Mas. Nyanyi dulu dong. Oh, iya. Selamat malam Mbak Prigel. Selamat malam juga Mas Akbar. Siap. Sumipit angin ratri tanesahangan teni setion rajang telenging hati angen-angen tumlawang suwung ing wengi sepi tansah ngranti tekamu do yai. Aku saking nyandao ning sate kuwe sokop-sokop pundi nyawa manise urung wayahe esemu gawe laname rasaku tentremne hatiku ayo pekat tresnamu sayangku Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang sayang ning bulan kang sumunan ambyring tawan yakti sliramu angkat lamunan Sumber Nangka bergoyang yo. Yo, asa berata sudah. Ada Mbak Prigel. Terima kasih. Cantiknya Jawa Timur luar biasa. Cantiknya Jawa Timur luar Sip biasa. sip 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 sip. Yo, wong bagus saking nyedar. Ngegeprakaku sirna loro broto ning atiku. Amarga kapidho
sapa Dek ya? Sama kelahiran pira toh? Tahun 2000. 2000 berarti sama. Bulannya? Oktober. Oh berarti tua aku. Oh. Kamu manggil aku kakak ya? Iya, Tiba aku Kakak. dihujat karo netizen. Ora apa-apa. Ngene iki las, Mbak, untuk umum. Oh iya nyuwun sewu Mas Nggih, Akbar. nggih. Pripun, ngeten iki, Mbak nggih. Igel? Aku duduk sini boleh ya? Aku kalau gitu duduk sini. Loh, aduh aja aku wedi. Aku tak lungguh karo Arya Gale wae. Aku tak ning kene. Lah apa? Ning dhuwur ra ketok penonton lho. Ora apa-apa ya, Mas? Ora apa-apa los. Aku wis ijen lah ya. Oh, napa? Aku ning kene. Gimana Mbak Prigel? Nyon Gimana? sewu. Kita Nggih. itu aku ya, Ya. aku di bawah punya suami. Iya. Ya, Mbak Sinden di bawah punya suami. Heeh. Yogo-yogo yang duwe bojo. Nggih. Musisi yang duwe bojo. Nggih. Neng lek neng dhuwur panggung, Nggih. kita itu harus profesionalitas kerja. Kita Nggih. harus totalitas. Dalang karo sinden kudu kawin. Nah. Sinden karo yogo kudu